iso mulih, mesti ora iso cuti manan. Gara-gara corona iki. Duwe topo meneh to, Cil. Aku ki malah kurang bangun omah lho, Cil. Kur karek mabur lho, Man. Aku pengen ngono. Yo wis ayo mulih, Cil. Yo lek ngono, Man. Mulih wis. Yo lek mulih yo mulih ayo, Man. Kau kancil, ni apa kancil ni kono kai? Yang ini yok ni kono. Bocah ki mesti yok. Saben yang ini yok mesti jualan ai. Kurang arti wong kesel, kesel ki leren dah mulai malah jualan. Kau ngerti jale cah eh tak parah nanti cah kok iso luyuran nyamin lu Cil awak mungkin mah ngapa kok neng kene dewe eh aku tuh Man aku bar olahraga Man mau bermuter muter ono gimana aku olahraga nih. Oh alah tak piro leng nyapa kowe mang neng kene dewe yang ini kok lah awakmu kok ngendi teman-teman nggowo barang-barang kok ngono kuwi aku bar kok kono malo Cil kok toko golek ngombe panas siram Korea wesan cuacane iki lho wis panas iki padahal wis jam semah jam 8 sik panas wae iya Man ini panas siram wesan aku muter-muter dulu ya sel emang ya mungguh gini boleh segera-segera Cil alah tuku susu ya harap apa ya harap tak cukup lagi jadi ini harap apa yang ngombe apa ngombe ini wah ya pas ini ya seger tenan ini Man kudu ngelak ini kudu ngombe wah ini Man ombe man yo, matur suwun yo man. Ikhlas ora kowe engki. Yo ikhlas to, Cil. Moso aku karo dulur lanang nek ora ikhlas iku piye yo. Wah, yo lek ikhlas yo matur suwun aku. Ombe yo man. Ayo nang dombe kono. Nang seger awakmu. Rodok plong. Susu lek engke dulur lanang. Enak tenan. Rasane gedang. Enak Man. Tapi aku rada mumet tok Man. Mumet yo mumet teh. Tapi cepresmu ku lho kok ilang ono sik. Are ngombe cepres cah bayi. Yalah, gimana? Saya perasa toh. Ora kroso, Man. Saking enake men seger-seger lek muke iki. Mikir opo neh to, Cil? Umet manau mikir cuti, pengen cuti tapi ora iso mulih. Mesti ora iso cuti manan. Gara-gara corona iki. Cuti ya cuti toh cuti kok bingung loh tarik nari duit-duit cuti ini Oman nunggu kene masa kue ngacek kayak kono dirapenak tau gak nunggu kene? Iya tak nunggu kayak bentena lek ngobrol lah awak mungkin wes anak berang tahun toh Cil ini kene arti
aku wis 2 tahun kok man ini. Yo wis lumayan. Serong tahun tok, Pak. Kocone api, Cil. Yo, Mas. Kocone api, Mas. Mang jar panas, Mas. Sir tuti ho tuti. Omong karo bose kono rasa bingung. Dal tuti. Yo sir ku yo arep omong karo bos, Man. Tapi sangune rong enek. Sangu yo dilumpukne sik to, Cil. Iya ya, Man yo. Aku wis tak lumpuk-lumpuk iki, Man. Yo, engko lek wis lumpuk gak cuti sasi porong sasi engko balik rene neh ben semangat awakmu lek nyambet gawe. Asam-asam kok koyo emas lemese nyambet gawe iki semangat tuh nyambet gawe wong kok nyambet gawe iki kaki-kaki. Ini semangat aku ini semangat iya tuh tidak TV iya tuh mana ngomong ini lo ini ngapi ah isi nau di dulur-dulur cara murah semangat yo aku yo lumpuk-lumpuk man iki yo wis gak wis saiki iso no hasil boleh yo minta kontrak aku yo mulai oh ya aku ini semangat besok budal tangi turu budal semangat banyak bergawe oleh rezeki kirim nih separuh disimbah nih separuh tinggi mangan karo kebutuhan nih gendang oleh duit ke awet diki mulai ngono lho Cil yo semangat man kira-kira awakmu ngerti ora man tuku tiket pesawat ini ngendi sing penak man aku pengen cuti itu boleh sing enak no man iki kan corona iki angel sing ngurusi iki lan iki lho man aku bingung jadi kuwi lho aku arep iki bingung kuwi man lho kok iso aku to Cil aku ki opo yo genah wong aku ki yo urung tau cuti kok yo aku kok mbok kon anu kuwi lho adewe iki lho ning kene padha iki 2 taune padha kurang tahu cuti kok buat takon ngurus isinya sing ini antri sing tes aku oh bingung bahasa Korea ya sik kurang sik no putul kaya kue ini podo ae kira-kira ini ngendi ya man ya aku pengen sing singkat padat maksudnya wis ora ngurus liyane bur karek mabur no man aku pengen ngono boleh ono teman kira-kira enak awak mundur info aku jaluk tulung kowe man yo. Dulurku mek kowe to lah sapa neh ora kowe aku lek ora jaluk tulung kowe kudu sapa man. Tulung yo man. Yo tak tulungi wong kowe iki yo dulurku. Tapi aku ki ngerti info, Cil. Aku ndelok ning Facebook. Sing Facebook-e Olimpia sembako, Cil. Kowe ketok yo dodol tiket. To Ali Ansa to lho, Cil. Aku iki kaya roh, kaya weh. Mosok to, Man? Tenane, Man. Lah enak aku wis sempeneng to, Man. Moco-moco ngono ku lho. Tapi aku yo urung roh nyatane wong aku yo urung cuti, Cil. Kuwi jarene ana paket cuti yo, Cil. Terus Facebook-e sapa meneh no lali aku. Dari putri sapa lho, Cil. Jajal engko delok ya ning Facebook. Info akurat to, Man? Sing akurat. Kuwi jare iso ana paket cutine kok, Cil. Kira-kira adek awakmu iso liwat kono, Cil. Kuwi nah, pas kuwi, Cil, awakmu ora pengen ribet, ora pengen tetek bengek. Butuhmu mabur kuwi pas ketoke. Aku ini dulu postingannya ini ngono Cil pakai cuti pirang won ngono lho aku ini kurang patek ngerti terus aku dulu kan Facebooknya wae aku mbok menawa wakmu cocok terus bisa cuti bisa balik rene meneh kan pas Cil
Iya man, ngono wis. Aku tak ndok jadwale aku mulai kapan man. Terus kita iso iso ya. Matur suwun yo man, kowe wis bantu aku man. Aku wis seneng iki wis dulur lanangku tenan kowe man wis. Piane kowe ora enak man wis. Pokoke wis matur suwun aku man. Yo, iya aku yo wis. Mono uga kowe iki dulurku lanang dadi yo piye-piye panggah tak bantu. Yo tak bantu ae didelok wae engko teko omah awake delok bareng ngono engko hubungi wae piye jelase tekon lahirmu cuti kapan kan penak tak iso cuti ya. Yo Cil wis lek ngono awake dhewe ayo mulih delok Facebooke engko didelok dihubungi meneh muga-muga awakmu iso cuti. Yo corona iki ancen wis mendampak ning bumi iki merugikan banyak manusia iki. Yo wis awakmu sabar wae muga-muga awakmu iso cuti yo Cil. Muga-muga Olivia sembako iso nggawa awakmu cuti mulih nyang Indonesia balik rene meneh iso kerja meneh. Yo wis aku dongaku kuwi tok wis tak tulung ngono Cil yo. Iso ku tulung yo wis ngono kuwi tok. Yo wis matur suwun tenan aku man yo. Wis mbok tulung wis mbok kei info kuwi Mas matur nuwun. Tapi utang dite to man. Rong gajiane tak mbur mulih. Duwe topo meneh to Cil. Aku ki malah kurang bangun omah lho Cil. Salah man man. Rong gajiane mantap sile mulih. Biar utang duit mbok cuti iki lah wong gajine awake dhewe padha kerja mek jam 5 mulih iki lho gajine ra yo padha Cil. Iya trae gajine marai kuwi lho malah gajine yo padha kur mulih jam 5 gaji besi mulane kuwi aku turu ngono man. Ayo gue tunjuk dulu nih matur sungguh nih tau untuk dengan gue mikir gue terayu dulu kan aku lho man ini orang gue aku karo toko lek kejauh dulu ayo ngono kok ayo podo tau kerasa ayo mulai lah ngono ayo terus nyamuknya sakeh yamin ini jingklong tok sini nih malah kok ini sawah kecil kacil. Bocah ora sebah ini selairmu bareng gedek kok piye jane. Ayo wis mulih. Cah ra ndang mulih. Ayo wis mulih ya ayo. Tapi cuma ngono ya man yo. Matur suwun aku man yo. Tenan matur suwun. Kanca-kanca yo wis iki mau info kanggo sampean kabeh aku arep cuti angel. Dongakno aku iso cuti iso luahne kangenku karo anak bojoku terus iso kerja rene. Muga-muga akhire ndonga ya, cok corona iki muga-muga ndang ilang ndang tenan ning donya resahne kabeh iso ndonga. Ya bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ngene cok. Muga-muga corona iku hilang musno. Oke, co, aja lali like, comment, lan subscribe yo. Wi sini ngesor kuwi didelok kabeh. Loncenge pun sing ireng di tutul. Ben tambah semangat. Wene informasi-informasi eneng Korea. Iki sawah-sawah ya, sawah Korea ya men iki surup-surup koyo ngene iki. Ya jingklonge wis akeh. Wis matur suwun to. Sais mbok subscribe, sing kurang subscribe monggo subscribe, sing kurang like monggo like. Komen juga. Karena komen Anda itu adalah motivasi saya dan penambahan ilmu bagi saya.
Oke, terima kasih teman-teman. Jangan lupa tonton terus video saya di video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Cul! Entani, Cul! Cul! Entani!